aku tansah kelingan nalika semono tak celuki tak bengoki uga tak gojeki. Heh heh ojo toh aku wegah tenan lho. Iki buku lagi tak waca dhisik toh. Rame swasana ing sajroning kelasku. Gumregah swaraning bocah-bocah padha bungah. Bocah lanang sumebar dolanan bal ing plataran. Duh Gusti Allah. Kula sampun kapang kanca kula, guru kula lan sekolahan kula. Mugi enggalo sirno pageblok corona menika saking gumelaring jagat raya.